kan orang yang teng mriku ambil sedekah kaya wong abian mriki. Alhamdulillah. Kan lumayan toh jenengan toh tidak rene ya dine snack ngene mboten? Lumayan kok lumayan. Tapi mungkin nek ambil sedekah. Biasane wong sedekah ki tentrem uripe anak putri dadi wong sing soleh soleha, pinter ngaji, pinter sekolah, polio donya mulya. Nek wong ora tau sedekah, jadi pelit ben pelit alias medikil. Ana ora? Nek dundang genduran teko gasik entek-entek sak jegar tau dundang genduran ana ora? Maryati ya. Kesimpulannya sampean anak kon ngaji. No, dulu keadaan nek sampean duit-duit oke, yo diantar di pondok yang larang, di tempat alma mater sana, niki ono jenenge pondok Arisalah. Uang mukanya 80 juta. Niki anake kakane kula. Pinter bahasa Inggris, marah, gitu. Bahasa Jepang, bahasa Mandarin opo-opo. Yo tak critakake. Ning delok di situasi iki delok. Leres-leres, aku ki kuanti ngene, ah aku tak nampak Kiai Umar Said. Dari Pakistan. Terus nomor terus. Allahumma sholli ala Muhammad. Padang bulan, padang koyo rino, rembulan sing awe awe ngelengake ojo turu sore kene tak critani kanggo sebo mengko sore kene tak critani kanggo sebo mengko sore Allahumma Thank you.
ngono yo donya lan akhirat. Iki Mbah Kiai Ali Wong iki kathah enten sekolahane enten pondok nggih mboten. Iki pesen tenan iki pesen. Pesen kalian guru saking guru-guru kula. Sampang wong NU mondoke anak non NU. Nyekolahke anak non NU. Kupikir mboten iki tenan iki. Oh, jangan tak kleru. Sampang wong NU nyekolahke non NU. Mondoke non NU. Ojo tergoda dengan tahfidz Quran rumah Quran hati-hati keseng duwe raceto berarti ora kenong TV ya digrebek polisi kaya muni rumah Quran nggih mboten dadi sing cetho mondoke anakmu iki kalau ngendi kiyane iki ngendi dadi ra kleru cetho NU ne berkahi donya lan akhirat ojo memang pinter oh payah sampeyan kuwi kudu cetho nasabe ke cetho. Lho samane ora bae anak-anak yo sing cetok anake sapa omahe ngendi ibune sapa. Lah sama kok mondoke anak nyekolahke anak nek ora cetok padha karo ora bae anak anak buangan tuh dirabi dadi manuli sampeyan. Kodhan apa kodhan? Rumangi kok piye? Tenanan iki. Yo ora sampeyan cetok anake sampeyan dipondoke tek lan kiai sing oh Mbah Kiai Ali Munif Ketua NU Bandungan, duwe pesantren, duwe sekolahan, betul apa betul? Betul. No, syukur-syukur, wah ini dia Umar Said, wih tambah cerdok menek, ya kurang. Laras, no laras. Bugi-bugi sih, dari petani pari berkah. Amin. Dari pedagang pari berkah. Amin. Pedagang cili-cili kan, mana kurang? Kenapa? Lo, celo, yur, sayur, mana kurang? Kenapa? Modal 200 seket, buta ngaruh wong 300, mana kurang? Kita genes kalau orang kalau ngabean untung-untung yang tadi pedagang paling berkah. Amin. Perangkat desa ini ada Pak RW, RT, Pak Imam Majid paling berkah. Amin. Kita terus putar kiai, santri paling berkah. Amin. Tentara, polisi, pegawai negeri paling berkah. Amin. Singkutannya sekolah, kuliah, mondok tingku di kemauan sekolah mugi-mugi iso nyangoni kundur dati anak sing soleh-soleh kah Allahumma. Mugi-mugi masyarakat ngabean ini nggih punika napa dusun campur sari. Kurang niku nggih Pak. Campur sari iki dusun. Jare ning ngabe ya Pak. Alias campur sari. Campur sari iku campuran wong-wong ya. Wong cetok karo ora cetok. Wong semanak karo ana sing anak indrian-indrian karo sing ora. Iki jenenge campur sari. RT 02 RW 01 Gandusari Bandungan Kabupaten Magelang. Mugi-mugi berkah. Berkah Isra Mi'raj masyarakat mriki tentrem ayem gemari bahwa jinami. Amin. Rezekine lancar. Amin. Napa men pekerjaan diparingi berkah. Amin. Dengan diparingi panjang umur barokah. Amin. Kiai didongake muga-muga paringi sabaran istiqomah barokah. Astagfirullah. Tombal bawaya. Astagfirullah. Minan kotaya. Rabbi ini amin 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 amin